Masya Allah Gusti, weteng abote ra karuan kok. Melumah kaya kuning segi-segi ambekan miring kaya pelau ngelimpang mengkurep malah kaya timbangan. Dodok malah kaya celengan macan. Lu kok ra percaya jajal golek ana sing meteng kono ndodok ra persis kaya celengan. Ora ngandeli ae mosok celengan bolongane ning isor. Maksud kula kaya ngono rekasene dadi wong tuwa. Aja pisan-pisan wani karo wong. Iki-iki siji Allah, loro wong tuwa. Rungokke wong lanang. Wong lanang pertama kali besok dilihat jadi kitab sholat, loro bekti wong tuwa. Wajib duwe bojo hukumi sunat. Mula wong lanang tanggung jawab. Ayo dek, dina bodo dolan gone mae. Ora urusan, makmu sangar. Ya Allah to yuyu. Wong sing mbok pangan kuwi ndoke mara tuwa. Gelem ndoke ya kudu gelem sing ngendokno. Bojo ngene iki tukar tambah ra wis. Ibu, aja kaya ngono to, bekti karo wong lanang pengendikane apa sendika. Salah luput setahun sepisan nyunyuk ngapura, medun Idul Khid sungkem dengkule wong lanang, ngambung dengkul nyucup nyun ngapura. Kalau wingi ibu-ibu dina bodho ngambung dengkule bapak napa mboten? Pengumuman wong lanang-lanang nek kepengin dengkul ki diambung wong wedok gampang, Pak, duit 100.000 sulasi tambahke dengkul. Wong lanang kerja ngeki duit, wong lanang kerja ora duit ora ngeki kok pengen diajeni ora mungkin nggih mboten, Bu? Lho, setra wong kene sangar. Ada uang abang sayang tanpa uang abang tendang. Nek ana duwite ya bojo, nek ana duwite ya sapluk lho. Jujune aku ora rabi karo wong kuripan. Sangar wonge aja ngono to yo. Bekti wong lanang. Ibu. Ibu. Sawang nyenengno diperintah sendika aja ngantek wani karo garwa. Perintah nopo-nopo sendika sungkem ambung tangan cucuk ke tangane garwa bar salat isya wedaan toto-toto jambi saya wong lanang pejet tono njaluk opa pejet ora apa-apa anger bar salat isya wedaan ora usah katok angkekno. Gue pakaian sing rada apik nyenengno wong lanang. Kuwi arep nyumbang klambimu sing apik ra karuan, mulih mapan tur kanggo bojo, handrok telung rendeng kalek suwek mbok nggo. Apa ki? Ra karuan mulo wong lanang kok gelis mati mergo napa handrokmu ki lho ya apik ra karuan. Nganggo minyak wangi ora kok remason. Astagfirullah. Sing go PPO sapa? Ya Allah Gusti. Sing koyo ngono kok wis koyo ngono to lele. Setengah rolas. Sing ikhlas awake waras ora kurangan beras Allahumma. Muga-muga ibu tak ndongake panjang umur Allahumma. Panjang umur sehat waras Allahumma. Ngapunten Pak umum donya ora nang wedok cepetno lawang bekakasmu aja ngenyek kowe. Bojomu kok nesana suka pinten rong minggu ngoser-ngoser ya ben. Tak iloni kowe tak iloni. Ibu, engkau lah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh. Mengancen lagu ning ngono. Lagu kuwi rak ya diresapi to ya. Lagune rak ngono to lagune. Latek kok mengandung, melahirkan, menyusui. Lah pun yang ngemi iki ngene. Anjen susu kene kene kok. Tapi keramu dhewe sing aran kiai kok nyekal susu. Ya Allah, iki lagu untuk ibu, Ibu Wahyu Sulistiyoni Rini. Heeh, Landra anake Wahyu karo Atmojo. Lho jenengane CAA. Wah. Jenengane kaya anu cah CAA CIA Se Landra iki lagune Sailandra Sailendra iki asal usule untuk lagu ini ku sembahkan untuk ibu-ibu Ibu Wahyu keramat untukmu dados ayo le lagune keramat.
Kumambang jero wetengan Dimas Mas Raden Mas Dimas Kanjeng Nimas Ayu Dimas Mas Kumambang jero wetengan terus mijil anak bagus gandeng Sialandra Sailendra. Ya Allah sae bocah iki le anake Wahyu karo Atmojo iki karepe nopo ngger. Iki nek wis babar lahir orang duwe apa-apa ora iso apa-apa, iki wong tuwa kudu nganggo kinanti. Kinanti sanga lembur sanga tembung kanti, kanti artine dikanti dituntun ditetah-tetah, iki mengko anak kula jenengan kudu dituntun ditetah-tetah. Iya. Dituntun ayo le mlaku, ya le. Ayo le, ayo le mlaku yo le. Mripate dingeti awas-awas le, awas yo le. Awas le, awas le, awas ya Allah. Niki monggo dipikir diangen-angen mereka. Nek wis kaya ngeten iki masyaallah. Nek wis dikanti dituntun ditetah-tetah wis cilik digawa ning ngene Pak Ut, sekolah paling cilik iku jenenge apa? Ayo le ngene Pak Diut, ayo le ngene madrasah, ayo le ngene Pak Kiai dituntun ditetah-tetah tuntunan agama siji asma kinarya japa, loro kenalno agama, telu engko nek wis ditimangsa wayahe rabi-rabekno, iki nomor loro. Asma wis apik, iki nomor lorone kenalno agama titipno ben ngerti susuci ki sing genah. Iki merga napa istang ziu minal bol resik ana babakan sangka uyuh. Merga besok sing bangete lara ning kuburan babakan sesusi babakan uyuh. Mula wong lanang kudu resik, wong wedok resik kudu diresik nganggo napa? Khitan. Wong lanang ngethok kuncup, lah wong wedok sing dikethok apane kot ujusin bi aklal faraji fauqa subatil bauli tusabi irfudiki tusama albatruki bahasa Arab basa Jawane terangke napa mboten? Paham napa mboten iki? Terangke napa mboten? Ngeri ben kot ujusin ngethok daging siti bi'ak lal faroji ning gone nduring perji fauqa subatil bauli dhuure bolongane uyuh. Tu sabiu kang nyerupani irfun diki, irfun iku jengger ndik niku jago sing kaya jengger jago. Tu sama den arani albatru kuwi bahasa Arab basa Jawane aku ora ngerti. Diterangke napa mboten iki? Pokoke ben apa ben ino eh kesuwen Kang. Pokoke wong lanang kitan, wong wedok kitan ben suci. Man aslama falyatatin manjing Islam. Kudu kitan mergo napa? Latat kulo jannata ilan nadif, kejaba ora bakal niki ora bakal mlebu swarga kejaba wong suci. Mula ayo resi ana awakmu, suceno ana awakmu, sira mau menyang Solo le oleh payung montho mak jentit.
Nek wis ana cendhit kowe kudu obah maksudnya Allahu Akbar. Niki wis mak cendhit ora kena pola-pola, ora kena obah-obah, nyambut gawe leren apa wae nek wis Allahu Akbar. Mak cendhit ora kena pola-pola, obah-obah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kuwi obah ping telu sak rukun batal ora sah, ora kena pola-pola, obah-obah. Nek obah-obah medeni batal ora sah. Allahu Akbar. Sing mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Binara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ono tamu salam. Lah kok njawab lah. Mbok teruske menah ya batal salate. Niki mulane monggo diresiki bareng-bareng sak keluargane. Niki insyaallah nek wis dikanti tuntunan agama iki mengko bocah bakal mulai sinom parijoto. Bocahe mulai nom mulai rasa iku ora mung SD SMP SMA kuliano lebokno kawah candra dimuka dipondhokno dingajekno. Iki mengko sinom parijoto bocah nom mumpung ije rasa ketemu karo kancane kuliah ana asmara ndono asmara seneng dono wong tua kudu dintokke wayahe rabi dirabekake. Nek tir podo irengi sir podo senengi ora dinikahake dadi kentir podo gendengi do kawin dewi-dewi. Rungokke sholawat ala Sayyidina Muhammad. Sholawat ala Sayyidina Muhammad. Monggo niki monggo. Iki nek wis muni ana asmara kudu ana dana wau lahir ceprot jenengno loro ki nanti tuntunan agama iki ana asmara dirapekno ngejak wong tuwa lanang mara wong wedok nakokno nyetune apa anakmu nduk kemis kliwon mbah kemis ora karep oh ya wis apik kemis kliwon ki 16 lan nyetune anakmu apa Selasa pon mbah Selasa pon ki 10 10 nek tambah 16 26 iki wis apik iki dibagi telu untuk kemantel loro sandang pangan teko dhewe pret nek ora nyambut gawe ya ora iso. Ngono ya ngono ning aja kaya. Wis kesuwen iki bareng wis padha iki nggawa wong tuwa jenenge lagu jenenge gambuh. Gambuh iki jumbuh wis kare sarwa kinayuh padha cocoki. Tir padha irengi sir padha senengi akhire ana lagu jenenge dandang gula. Bareng wis dinikahake ana dandang gula. Kulo niku ndang-ndang kulo ndang-ndang pengen weruh kuwi jerone apa baton-baten ngantuk ana gula ndledek iki dirasakno nikmating swarga medune ngarcapada nganggo ndandang gula. Ndang-ndang pengen weruh kuwi jerone apa mula manten do barang balangan suruh mergo kesusu ndang kepengin weruh petetane tebu mergo mantepe nek wis jam 7 mlebu kamar, jam 8 mateni damar, jam 9 manten anyar mulai nglekar, lanjute takokno Kang Kandar. Teko apa ora wingi Kandar? Iki meh-meh lebar. Ya Allah. Jebul ana jlentrehe bareng wis ngono kudu dilakoke durma. Durma niku karepe didermakno kanggo Gusti Allah ridho anakmu ku anfusakum wa ahlikum naro. Ulang ana awakmu, ulang ana bojomu, ulang ana anakmu, ulang ana keluargamu ben selamat neraka munggah swarga mumpung bocah cilik enom sinom parijot. Ayo dibawani munia ngledek keces mak cos ilring ayar tok ya sinom parijoto iso ngeces ya ayo sinom parijoto dandang gulane mengko pangkur mengko nek kuat enten ana ora kuat ya mulia pokoke jam 12 donga kontrake kok. Ayo sinom pari. Ayo. Dongono mainana. Oh,
peleng ora ngantuk malah saya mendeleng kliyer-kliyer ya. Ya Allah Gusti, sinom pari jatho nulato ilmu agama nganuto para ulama terus nduk terus no. Niki Mas Hedi, Mbak Wahyu, sedaya pandole Allah. Ya Allah sembarang sing aweh Allah didermakno kanggo Allah. Al-malu wal banun zinatul hayati dunya, bondomu lan anakmu kanggo papae sing uripmu supaya bareng-bareng swarga dikiring jak mlebu dijogo kelawan ilmu. Innama amwalukum wa auladukum fitnah, mergo bondomu karo anakmu kadang-kadang nyelet neraka dadi fitnah. Ya Allah naundu bila terus nonduk terus nonduk kliyer-kliyer mripate kepati bayar angsuran. Goleki pakan kok ido ngantuk kabeh iki lho. Yene ngantek muncrat idune kene iso ngiler ces. Ces. Ya Allah. Dililik yo ora krasa blas kok. Cus. Cus. Apa kok jero iki kok panas ngene to guys. La ilaha illallah. Orang legi kok. Lanjut. Rungokno makroh, rungokke makroh, rungokke. Ayo. Heeh kok ngantuk kok. Dincer kok ana cah kuwi teng ngantuk, ces. Ilere kok ngantuk apa-apa kok ngono. Ayo dilanjut. Nangis turu iso krek krek krek. Ayo. Papa.
Sayang anak ya kena, sayang anak nyukuk ke HP ya entuk, sing ora entuk sapa, montor ya monggo, mobil senak iso monggo ning mbok ngenteni wektune. Urung wayahe montor tukoke montor, urung wayahe mobil ijek sekolah ke mobil, ya Allah. Iki mbok yo dipikir niki, ung yo ngono ya ngono ning aja kaya. Sayang anak kena, nek ngantek wayahe subuh yo dielekno 7 taun dikane 10 taun jewer kupinge. Gerang gaplok turas sembah kok mbok jarke, terusno nduk, terusno. Hamba kilang sadu so wiswanya ini pun wayang kedah di dalno sang Semar Badranaya ingkang paling pawajang pono kawan pono awas kawan kuwi konso suwang abiyantara lenggah sekeca sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi lenggah ana ing Madukara kelawan kasisih sang Dewi Dresana lohamangku kelawan kang putra Wisanggeni Arjuna arju pangarep-arep naja selamat Janaka Gusti Janatuka ya swargamu Permadi tansah ngati-ati dadi wong tuwa sing waspada Hanjaga putra kelawan kang garwa sak griya. Manggon kelawan
madu koro, mat kuwi dawa, koro ah kuwi maca, madu ndawarno, koro ah maca Quran. Sang bapa hangula wentah kelawan kang putra kelawan waosaning Quran minangka tameng benteng saka pangrihing buta setan.